tutup sumbene yo. Tutup garing. Tutup sumbene. Dadi kok iki sebagai sih. Iki congor japlokan iki. Saya kira padang ketemu. Sing penting sajene niki lho. Sajane kudu niki. Niki Gambar TV. nggih, niki pagupon niki, panjenengane niki. Oleh niki. Niki toyone sini iki toyone. Umbene kan nanggung lho. Pertamak apa pertalit iki, Mas? Pertalit iki. Umbene. Kurang ampuh piye. Dedal duel. Duel ajur. Jur iki Harapan iki wong. Mboten terlalu los enek. saking tuweke. Iya wis kumis. Kan jam Direwangi gak turu istirahat. Apa ini? Yang dhuwur manukan, ambil manukan dari mami. dikon ning ndi? Pokoknya ning ngarep ngger lor ngger kidul. Ding. Ning kono wis dikon ding, wedok ding. Demarkase Putra Jawa. Markase cilik ngono tapi patut. Kayak juragane utawa onere ya kae kalau sing didono otote wis mlakune sorot ngleyang-ngleyang Aduh. Mak kok. Sama cek yang ini wis kok. Nah, yo. Yang di lho, dikon caranya mau. Yo iki gendane iki cong sing anu. Lah, wi. Anyar lho. Anyar iki. Iya. Iya. Tapi lahir aja. Gak. Betul sih. Dicam iki. Ada kae lahir aja. Kak foto mak. Kene mak. Waduh iya lahir. Tapi iso tinggal. Hah? Tapi kan gak iso muni ceplok. Ini gak iso. Irentak lagi. Iya, iya. Iya. Yo, enak. Oleh balap tadi pedot. terlalu balap ini. Untung pedot ngepok lur. Jadi sik kena digunakne besok lagi. Nah, Besok iku budal nah. peh Kok sesuk marine? Oh iya. Senjatane lur. wah senjatane iku lho. Kuwi asli teko ndi, Mas? Peh. Gaman iki. Borong. Iki kulon iki. Jarine Cak Kaji kembalapan. Oh. Nah, Jare Pak Kaji. jarine Cak Kaji. Oh, jare Cak Kaji. Oh iya. Saking kembalapan sampai pedot ngepok. Sesuk petuk meneh cak. Nah, sesuk tempuk meneh. Iki lho buktine lho. Oh, iki lho. Sampean. Oh. Sampai bobrok iki. Tek sampean. Ngepok kabeh sampai amoh. Iki esuk berangkat lagi besok. Iya. Besok pagi. Golek barokah lur. Nah, lanjut hadruan lagi. Maulidan. Tetep Nurul Anwar. Ya. Iki lho. Arek ngonten dulu. Konten. Konten. Sakat golek konten. Iki tukang poteng-poteng ini, Mas. Nih, Jagal tukang poteng-poteng lah nih. Jagal kabel. Jagal. Kabel sopo rek? Niki kabeh Audioland. Dudu audio link, Mas. Audio land. Pertama ini kabel musola langgar biru putih. Nah, mana niku? Ganti BMA nih. Nah, terus tukang syutingnya kira lah tukang syuting. Ini sing penting senjata nih. Berarti ini nih gue. Nah, ini udah. Wah, berarti ini keramat jati ini. Nah, sama teko anu. Pandai porong. Nah, pandai porong tenan nah. Jakir punya. Tas langsung dibenahi nih. Tak benjing pedot malih nggih, didol malih. Jalo adik. Wayang jalo adik berarti. Oke, lanjut besok lagi. Yo. Ketemu besok. Oke, bersama Putra
Jawa.